idan hadzal ardu laisa fil akhirat wa idan tafa ayatna fid dunya akhirah ta ayyana ayyakun lil qabri idan nalikane kaya mengkono cerita hadzal ardu utawi ikilah maknane ardu wis ditekakno neraka hadzal ardu utawi ikilah apa hadzal ardu nekakno neraka ngono wae lah nekakno siksa neraka laisa iku ora ana hadzal ardu fil akhirati fi dalam akhirat jelas dawuh Gusti Allah annaru yuraduna alaiha neraka ditekakno marang penduduk kuburan saben esok sore. Iki jelas gak ana alam akhirat. Wong soalé durung dina kiamat iku. Laisa ora ana hadzal ardu fil akhirati ing dalam akhirat. Wis nyeleksi hukum koyo ngene iki sing diati-ati. Oh, Gusti Allah kok ngendika? Saben esok sore neraka ditekakno marang penduduk kuburan sing beling-beling. Duh. Lah iki durung dina kiamat yo. Kok neraka ditekakno nek ngono? Jelas weleh-weleh iki durung no akhirat. Sekno endi? Sekno alam kubur. Dadi no alam kubur iku bisa wong nakal-nakal wis dikirimi siksa teko neraka saben esok sore. Quran sing ngendika. Wa idzan tafa'a ayyakuna fid dunya wal akhirah fa ayyana ayyakuna fil qabri fa idzan tafa'a nalikane ora ana badal aratin ayyakuna yen to ana badal arat iku fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ana ing akhirat. Ane kapan siksa sing dikirim iku nek donya gak ana ana donya siksa kubur kok teko iku ya siksa neraka kok teko iku. Lah terus nek akhirat koyo mengkono ceritane nek ngono nek endi tak ayana mau kejelas ayaku na ento ono hadal arfil kubur ke dalam alam kubur nek ngono sing dikersakno Gusti Allah annaru yuradun neraka dikirimno marang wong sing beling-beling dikirim no nanti no akhirat belum no dunya gak no nanti no alam kubur se alam dunya dari sing rasopo ya wong sing wis pinter iso nyeleksi alam-alam kubur jaman uripe sik ana alam dunya kene ngulangi ben esok carane metuki wong no alam kubur. Inilah artine Quran mos ada angel jae kene tingkatane tingkat wis aliyah wis ngerti nek sik isanawiyah durung ngerti wis tekan ditulis ae. Wa hadza utawi ikilah keterangan dalilul kitab dalil Quran. Alama ing atase keterangan-keterangan aku lu kang ngucap ingsun weleh-weleh ayat Quran iki bisa diambil kesimpulan nek kapan no alam kubur wis ana siksa-siksa neraka liwate dikirim nombo carane malaikat sing gawa Quran sing ngendika wis teko percaya ae lah sapa sing disiksa no alam kubur ya wis sing nakal-nakal itu sampe Gusti Allah giyak geduga contone kaya wong sing ngontang-ngontang kaya Fir'aun iki Qur'ane wa amma sunnatu anapote hadise as-sahih kang sahih saiki mitur hadis sahih temen tano alam kubur iku wis ana siksaan lan ana tambahan-tambahan ganjaran-ganjaran Famarota mongko tumeka minda sanga sunnah syai'un apa pir apa hadis-hadis syai'un bimana hadis-hadis yo kathirun kang akeh wah lah hadis sing nerangno nek alam kubur wis ana siksaan hubungan main akeh ya dulu nuduno ala dzalikal makna kang nuduno apa syai'un ala dzalikal makna yang ngatasi mengkono-mengkono arti ternyata no alam kubur iku ana kiriman siksaan lan kiriman ganjaran kiriman kesenangan contohnya fakot rawa teman-teman nyerita no sopa syaihon yaiku
Kiai loro, sapa kiai loro iku? Al Bukhari wa Muslim. Nek ana Syaikhon berarti Bukhari Muslim. Teman-teman cerita ana Wan Nasa'i lan Imam Nasa'i iku perawi hadis yang terkenal lho. Saman kudu mulai apal sapa ae perawi-perawi hadis wong sing nyerita-nyeritakno hadis. Nek hadis diceritakno Bukhari Muslim sapa sing ape gak percaya? Anna Rasulullah saat temani Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam koro jahe kemetu sapa Rasulullah wis banget sampai mangan kali dilungkas kurang setengah jam kas mangan bakdama koro bati syamsu Khoroja anna Rasulullah saat temani Gusti Rasulullah khoroja iku metu Rasulullah ba'dama khorobat sause surup asam sapa srengenge Kanjeng Nabi sause srengenge wis surup Kanjeng Nabi metu fasami asautan mongko krungu sapa Kanjeng Nabi sautan ing swara laku ono suworo kanjeng Nabi seroh alam kubur ya wis kato alam kubur laku ala mongko ngendiko sapa kanjeng Nabi Yahudun wong Yahudi wong Amerika tu'adzabu den siksa sapa Yahudi fi kubriha ing dalam kuburane wong Yahudi suworo iku sampe krungu reka alam donya wong Yahudi disiksa no alam kubure iki nuduhno nek alam kubur iku wis ana siksaan senajan durung dina kiamat lah sing disiksa apane ya rohanine iku sing disiksa-siksa ya kono alam kubur mah urip rohani menungso lan akali. Wah mungkin orang sing takon mana pak lah jerangkong iku sopo wong kata sing roh iku jerangkong iso penculit dia nake sing roh jerangkong gak jari ini jerangkong iku pembekuan nafsu sampean nafsu sing manggono jantung tugasnya nafsu nguripi awak nalikane mati awak karo nafsu kang dipendem. Nah, nafsu itu sebagai sarana-sarana tempelan kepercayaan. Nek menungso nek ongso-ongso sek kepengen urip no alam dunyo kek rancangan gak karu-karuan rancangannya dadi sel-sel dadi bion-bion iso ngumpul karo nafsu nek biasanya metu nek dalu muka sing diwudeni ku sinar matahari nek wis surup serengeng ini iku mesti ana bolongan nok kenceng pas nok gone sirai nok tengah-tengah mane dodone jantunge ngene bolong cilik nembus lah nembus ae biasane sause telung dino gek metu dadi nafsu nalikane sedina dipendem gek ngerowoki kedua ngerowoki hari ketiga metu nek pas wis srengenge surup bus persis kaya beluk ngene tukang nyeleksi biyen beluk iki pembekuan nafsu padha karo anyep iku lho nek beku dadi apa dadi es dadi banyu dadi mendung mendung itu pembekuan daripada anyep lah iki nek bus moro iso njenggelek ngono dan jengkelnya ke rupanya apa jari kepercayaan-kepercayaan sampean ini sampean percaya kira-kira ngene iku iso penculit ya iki arane jerangkong pembekuan nafsu lah supaya jerangkong cek gak iso balik maneh cek iso ilang iku bolongane sampean dolei cilik iku sampean tutupi dipenyet ditutupi jerangkong sing keliling mumet-mumet ndeloki pakeane sing ditinggal nyambangi kancane sing biyen dikancani lha iku nek kapan engko wis srengenge ape metu iki ape mlebu maneh
Lah mlebu mana mung sampean tutup, gak iso mlebu, akeh munyet kena sinar matahari habis lah. Padha karo es nek kena sinar matahari dadi apa? Ajur dadi banyu. Lah ngono kok wedi, tapi ana jangan cekel ae. Dicekel gak kena, tapi ana led gak iso. Dicekel tapi katok rupane tapi dicekel ora kena ditabok e padha karo nabok tembok, Mas. Dadi aja wedi bayangan-bayangan contone kaya televisi. Bal-balan Amerika iso didelok di tempat tidurnya. Iku ceritane jerangkong. Lah nek wonge tambah percaya, suwe-suwe tambah gak ilang-ilang, suwe-suwe dadi macem-macem gak karuan iku. Saiki wis gak percaya wong. Sapa percaya jerangkong? Sing diwedeni jerangkong gak ana ngungkuli apa ayat kursi. Kadane omahe ana tahlilan, jerangkong langsung menguap ilang. Dadi setan maneh. Dadi jerangkong pembekuan setan. Sing ngumpul asale teko nafsune menungso. Wes. Teruse di ziyadatun. Durung warawa cerita sapa An-Nasa'i, Imam Nasa'i wa Muslim annahu sa'temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi, laula antadafanu lada'autullah ayyusmi'akum adzabal qabri. Laula antadafanu lada'autullah ayyusmi'akum adzabal qabri. Lamun ora ana yen to pendem-pendeman sapa sira kabeh. Lada'autu yakdene ndonga sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Ayyusmi'a ing yanto paring pangrungu Allah kum ing sira kabeh adzabal qabri ing siksa kubur. Upane agak kuatir sampean dadi mala petaka. Temen aku ndonga ring Gusti Allah supaya sampean krungu kaya apa suarane siksa kubur. Hadis kate sahih iki nuduhno nek siksa kubur iku ana. Jangan dianggap siksa kubur iku ora ana. Pake wong gak percaya lho, jare siksa kuburku tidak ada. Siksa ngenteni besok nek dina kiamat itu salah. Alam kubur se alam donya lan siksa kubur iku ana. Dalile loro. Ziyadatun tambahan rawa cerita sapa Muslimun annan nabi sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainama huwa antarane utawi Kanjeng Nabi fiha itene dalam kebun. Kebun libani Najar kedue Bani Najar. Siji ning dina Kanjeng Nabi pas nok kebone Bani Najar kebon kurma ana ana. Ala pakalati ngatasé numpaki bigol ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi numpak bigol blasteran antara jaran karo kimar. Wanahnu ta kita ma'ahu sartane Kanjeng Nabi. Sahabat akeh sing ngeturno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dolan ning kebun kurmane Bani Najjar. Irja irhadat bihi. Makadat tulkihi. Irhadat bihi dumadaan berot apa baglah bi kelawan Kanjeng Nabi dumadaan bi gole ku mancal-mancal gak karuan. Makadat mongko meh-meh apa baglah tulki ku nibaken baglah ing Kanjeng Nabi. Lebih wale mancal-mancal gak karo meh Kanjeng Nabi titipo. Iku nopo iki? Iki rata-rata sapi, wedhus, kucing iku katok wong-wong sing no alam kubur. Kucing tambah awas. Iya ini ku ceritane nok gone desa Wotan ono cerita ono wong iku rukun mbek kucing ngalor ngidul. Kemana perginya dia, kucingnya melok terus-terusan
turu ya ngiringi kucing mangan karo kucinge mau. Pokoke kucinge sayang mbek wonge mau, wonge sayang mbek kucing mau. Dadak ngono wonge iku mati. Bareng mati didusi kucinge nunggoni ae. Wonge diungkusi kucinge nunggoni. Wonge mau dipikul nok pendoso kucinge mencolot nok dhuwur pendeso ngatut. Sampai dipendem. Barang dipendem kucinge nunggoni nok kono. Kucinge mau. Lha kok tiap-tiap nok mae ana tahlilan, iki kucinge muleh. Mumet ngono. Lha iki lho. Lha iku biyen tak kon kene yo, sampean biyen sawet 20 tahun yang lalu. Menek tahlilan mari, mumet-mumet kucinge bali nok kuburan meneh tengok, tengok nok kuburan kucinge mah. Ngono ku sampe kedadian 7 dino. Kucinge mau. Terus wong kono takon kene biyen, kek nopo Pak Gopur, Nduk? Ya sing ditut kucinge iku lho. Iku biyen rohaniae wonge. Dadi kucinge ada melayu ring gone kamare, bekas sing gon turune biyen. Kadang melayu ron kucing ngetutno terus, wis mati lebih 7 dino. Sek kucing dadi kucing iku roh rohani. Iki buktine Kanjeng Nabi ngendika, bigol kimar ku roh rohani, roh wong no alam kubur. Paidan dumadaan kubur ono pirang-pirang kuburan lho, dadaan kuburan-kuburan. Makola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi manutae sapa ne wong ya'rifu roh man ashabahil kubur ing wong kang dipendem ana ing kira kuburan. Iku kuburane sapa? Fakola ngucap sapa rajul nang lanang, anak kula Kanjeng Nabi kula semerap Kanjeng Nabi. Fakola Kanjeng Nabi famata-mata ing dalam kapan mati sapa rajul? Mati sapa haula'i mengkono-mengkono ashabu hadil kubur. Lah matine wis suwe iki. Sing dipendem nok kene iki. Fakalu ngendika para sahabat. Matu padha mati. Sapa ashabu hadil kubur fil isyraq ing dalam waktu sek musyrik kanjeng Nabi dereng enten Islam biyen. Matine sek kafir kanjeng Nabi dereng enten agama Islam biyen pun tilar temriki. Fakola ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika inna hadil umat sak temene iki lak umat iku tubet ta'ala bakal den coba sapa hadil umat fi kuburiha ing dalam pira-pira kuburan ya hadil umat. Kanjeng Nabi ngendika menungso iku bakal dicoba ya disiksa ana ing alam kubure. Hadis iki nuduhno nek nang alam kubur kok ana siksaan. Walaula antadafanu landa Allah ayusmi aku min adabil kubri alladzi asma. Lamun yen ta ora ana yen ta pendem-pendeman sapa sira kabeh landa awitik tene ndonga ingsun Allah ing Gusti Allah. Ayusmi ae yanto awe pengrungu Allah padha mek ngarep mau. Kum ing sira kabeh min adzabil kubri sanga siksa kubur. Allah di asma kang krungu sapa ingsun upamane kok gak dadekno eker-ekeran di antara sampean kabeh semen sampean tak jaluk nang Gusti Allah. Cek iso krungu kaya apa? Siksa-siksa nang alam kubur kaya aku iku krungu iki hadise wis loro telu wisan hadis nerangno nek nang alam kubur iku ana siksaan-siksaan intaha wa hadzal hadis utahe iki lah hadis muakkidan niku nguataken muakkidun niku nguataken lima mare hadis qoblahu sadurunge hadza. Hadis ini memperkuat hadis ngarep mau. Jadi hadis-hadis ini rungokno diteliti iki nyudono nek no alam kubur wis ono siksaan siksaan siksaan. Nah putusane wis dalu terus no sik soae
sesuk baru hasilnya kaya apa. Oh ternyata no alam kubur iku lah kok dadak anwit ono sikso. Nah wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.